Elisa sik kon nembang. Yo sa. Ki bebas iki kowe ora podang kuning wis kaya jelih nembang podang kuning. Heeh. Anggere Elisa podang kuning, Elisa podang kuning. Ha ta ngrasake ta? Ha iya. Sing do seneng, sing do ngrungokke, sing do ndelok. Ha iya, ning sing nglakoni kadang kala sok nganti jenuh. Ha iya. Iya, tapi Pak De Didi Kempot kae ra bosen ya nyanyi pamer bojo terus ya ra bosen ya. Ora bosen no, bayarane akeh kok. Nggih niki wonten saweran Pak Seno. Saka Dari Boloseno. Wah, Boloseno iki sapa ta sing ngebasi kok kaya ngono. Padahal nek ndelok rupane iki jan Dari Boloseno, lagunya bebas. Oh iya. Ya, nyawer 1 juta. Wah, oke lho iki do kendel tenan Boloseno. Ya wis ora apa-apa mah. Ngerembaka, harapannya Boloseno makin banyak. Makin banyak. Ya. Ya. Lagunya ini aja lah Ali-ali. Ah, nganggo sing rada beda-beda ngono iki seneng, sing arang-arang metu. Ya. Buat Ibu Giarti dan Bapak Agus. Ya. Mangga. Ali-ali. Ali-ali kene ora saben wong iso lho, cengkoke angel lho, Tru. Ha iya. Engko ya Tatin ya nembang beda apa, misale burung kakak tua apa. Apa ampar-ampar pisang. Heeh. Terus si Anting nembang apa jenang grempol apa. Jenang kula kleli aja lali niki soleh kula aja dianggap sepele. Iki kok tak diaturke sik rombongan penabuh sing arep rabi terus. Kowe ana apa? Wonten sinten, Pak? Kowe lah sih sampun di sing nekel apa ya? Siter. Waduh. Mulane Arep daup asta lumiat entuk Diah Ayu majalah lho. Kok entuk majalah ki piye? Adake seneng karo gambar nang majalah kok. Ya. kula batana melu. Karena ora mangkat. Tak kira nek nesu arek aku tau nek blasteran biawak karo ular. Ya sia-sia lho. Heeh. Among ati tansah nggon deli yen dadi lara gelo sakit rintet dalu ketok-ketoken kewala ketok-ketoken kewala nganti yanti besok apa bakal bali. padahal mbiyen sing dinceng Bima iki kowe lho, Sak. Happy to Bim, mbok terang-terangan. Wis saiki tak omong. Nek seneng ki ngomong Rasa sok isin. Heeh, aja sok isin. Nek ketemu ya langsung mripate ketoke ndelokke mbasan ditelokke langsung madhep rono. Ah, kok iso malu-malu tikus. Malu kucing ngono. Tau kon gaweke layang ya aku. Apa, Pak? Gaweke layang apa piye? Pak gaweke layang dinggo Elisa Pak ngono aku. Ganti matrene aku.
kepada YTC. Oh, didelokke iki foto apa Mas Mantri niku? Ya terus. Waduh. Diam-diam ya. Iki sesuk kanca-kanca nek kowe rabi ora gelem do nabuh. Arep do nyinom. Yen Bali. Oh, tak kira udah selesai. Yen Bali bejo kula. Ayo ora cocok kaya Elisa we arep dokter gelare kok. Kowe ming SSM. SSN iki lulus ora isi iki. Lulus sarjana seni. Apane ora arep ngepeli saiki sekolah meneh. Sekolah SMP meneh. Dadi titele iki padha. Ha iya. Wis ya SD, SMP, SMA ya wis telu kok SD. Wis S3. Arep ngepeli sa. Ya ora apa-apa wong iki dipenjangka iki mbok menawa jodoh iki di tangan Gusti kok diastani Gusti kok. Andale cegathuk. Lah dadi piye ayo? Oh, modal kowe. Ah terus majalahe nggo ngapa? Aku nek ndelok majalahe bengi. Karo ungkep-ungkep ngono. Ya. Ngagema ali-aliku pamrihe aja ali marang aku nantian kula boten melu besuke ngelingono walaupun mat-matan ya. Neno monggo pilihanku mepet biru manrihe presta ingkang wani kalau wah ya marem iso ngetokke tembang liyane ya syukur dipidhangetake piyai akeh. Oh Elisa ki ternyata ora mung podang kuning ali-ali ya apik.